Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu ila yaumil qiyamah ma ba'da. Seluruh mahasantri ma'adal jamiah yang tulungagung yang saya cintai, saya banggakan, seluruh musyrifah ma'adal jamiah yang saya cintai, saya banggakan. Alhamdulillah, kesempatan kali ini kita kembali bisa melanjutkan kajian kita, yaitu kitab Ayyuhal Walad. Mudah-mudahan diridhai oleh Allah, menjadi ilmu yang barokah, yang manfaat di dunia wa dunia wal akhirah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah limni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Wasalithu utai kang kaping 3 iku ayakuna yen to ana sapa sail iku mustarsidan wong kang ambrih pituduh. Iku mustarsidan wong kang ambrih pituduh. Wa kullu mautai saben-saben perkara layaf amu kang ora paham sapa sail mingkalamil akabiri saking piro-piro saking dawe piro-piro wong kang alim. Mingkalamil akabiri saking piro-piro dawe wong kang piro-piro wong kang alim iku yuhmalu den tanggungaken apa ma. Aku yuhmalu den tanggungaken apa ma ala kusuri fahmi ing atase cekake pahami sail. Ala kusuri fahmi yang ngatasi cekake pahami sail. Wa kana lan ono apa soaluhu pitakone sail iku lil istifadati krana amre faedah. Lakin yakunu tetapine ono sapa sail. Lakin yakunu tetapine ono sapa sail iku balidan wong kang dedel. Layudriku kang ora nemu se iku balitan wong kang dedel akole layudriku tegese ora nemu sapa sail utawa ora bisa paham sapa sail, ngono kene. Layudriku tegese ora nemu sapa sail utawa ora paham sapa sail al haqaiqa ing pira-pira hakikat. Fala yang bagi mongko ora sayukjo opal istighalu ketunggul. Opal istighalu ketunggul opal istighalu ketunggul bijawabi kelawan jawab sail. Bijawabi kelawan jawab sail aidon halim-halim. Kama kala kaya oleh dawuh sapa Rasulullah utusani Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam. Nahnu ma'asyiral anbiya'i rupane dawuh nahnu ma'asyiral anbiya'i. Nahnu ma'asyiral anbiya'i nahnu utai kita. Ma'asyiral anbiya'i tegese akhassu ya, tertentu. Ma'asyiral anbiya'i tegese tertentu golongane pira-pira nabi iku umirna dan perintah sapa kira. Iku umirna dan perintah sapa kita anu kalima ingin to gunemi sapa kita. Anu kalima ingin to gunemi sapa kita anna saing menungso. Anna saing menungso ala qadri ukulihim ing atase kira-kirane akale nas. Jadi yang ketiga, pertanyaan yang ketiga yang tidak boleh untuk kita jawab itu adalah ayakuna mustarsidan wa kullu ma la yafhamu min kalamil akabiri yuhmalu ala kusuri fahmihi. Wa kana su'aluhu lil istifadah lakin yakunu balidan la yudrikul haqaiq. Pertanyaan ketiga itu sebenarnya adalah pertanyaan dari seorang yang pertama yang memang betul-betul ingin untuk mendapatkan pengetahuan. Tetapi mereka yang ditanya atau para ulama-ulama itu, orang-orang yang alim itu mereka paham kalau seandainya akal si penanya ini nggak mampu untuk menerima hakikat, itu nggak mampu. Jadi akal si penanya itu nggak teko umpama dijak omong-omongan, seandainya dijelaskan kepada dia dengan penjelasan yang
sebenarnya itu tidak sampai gitu loh, itu tidak sampai. Nah oleh karena itulah ketika akal mereka itu tidak sampai, tidak bisa untuk paham, ya sebaiknya ini tidak usah dijawab, nggak perlu untuk dijawab. Ya, itu tidak perlu untuk dijawab. Mengapa? Karena mereka tidak bisa memahami hakikat dari jawaban yang nanti akan diberikan oleh si yang ditanya itu. Mengapa? Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu bersabda, merono akal itu sing dedel iki mau loh. Nahnu ma'asyiral anbiya umirna an nukalliman nas ala qadri uqulihim. Jadi kami para rasul itu diperintah oleh Allah supaya berbicara dengan orang-orang itu ala qadri uqulihim. Ya sesuai dengan akal mereka aja. Sesuai dengan akal mereka. Kalau akalnya nggak mampu ya nggak usah dipaksa gitu loh. Maksudnya demikian ya. Wa ammal maradhu anapun utawi penyakit alladzi yakbalu alladzi rupane marad utawa loro penyakit yakbalu kang nampa apa alladzi ala ilaja ing den tambani iku fawa mungko utawi al marad alladzi yakbalul ilaj iku ayakuna yen to ana sapa sail iku mustarsyidan ambre pitutuh akilan iku mustarsyidan wong kang ambre pitutuh akilan kang duweni ngakol utawa kang limpat sapa mustarsyid fahman tur gampang paham layakunu ora ana sapa sail iku maghlubul hasadi wong kang den kalahaken sifat drengkine wal ghadhabi lan sifat muringe wa hubbi syahwati lan demen syahwate wal jahilan demen pangkat wal malilan demen bondo. Jadi adapun penyakit yang yang menerima obat itu penyakitnya penyakit bodoh itu loh ya, penyakit bodoh yang itu dari seorang yang memang benar-benar apa namanya, yang benar-benar menerima petunjuk ya, yang mau mencari petunjuk, dia juga pinter, juga paham, tetapi bukan yang dikalahkan oleh sifat hasudnya, nggak dikalahkan oleh sifat ghadabnya, bukan orang yang senang menuruti nafsunya, seneng pangkat, bondo, dan itu tidak. Wa yakunulan ono sapa sail iku talibat tariki wong kang nuprih dalan al mustaqimi kang jejeg utawa kang lurus. Jadi pencari jalan lurus, bener-bener golek kebenaran. Walam yakun lan ora ono apa soaluhu pitakoni sail waqtiradhu lan oleh melawani sail iku an hasadin saking sifat hasud wa ta'annutin lan ngewuh-ngewuh wa imtihanin lan jajal. Jadi pertanyaannya bukan sekedar untuk apa namanya, menentang, bukan sekedar hasud, bukan untuk ngewuh-ngewuh wis ken amprehanune ndak utawa jajal, tidak, tapi memang benar-benar dia bertanya karena memang dia belum tahu, belum paham. Wa hadza utaiki iki maradu sail lorone wong sing takon niku mau iku yakbalu nampa apa hadza, iku yakbalu nampa apa hadza al ilaja ing den tambani, al ilaja ing den tambani faya juzu monggo menang apa antas taghila yen ta ketungkul sapa sira bijawabi soalihi kelawan jawab pitakoni hadza bal yajib balik wajib alaika ing atase sira apa ijabatuhu jawab hadza. Jadi kalau penyakitnya model seperti ini, jadi bukan karena hasud, bukan karena ghadab, tidak dikalahkan ghadabnya, tidak kalah dengan apa namanya, bukan sekedar hanya menuruti keinginan nafsunya, menjajal atau tidak, maka wajib bagi kita untuk menjawabnya. Kalau memang dia adalah orang yang pintar, bisa menerima penjelasan dan bukan karena menuruti keinginan nafsunya. Wasani utawi kang kaping pindho, wasani utawi kang kaping pindho mimma saking perkara tadau kang ninggal sapa sira huwa iku huwa utawi asani
iku huwa utai athani iku antah daro yento wedi sapa sira min antakuna saking yento ana sapa sira iku wa'idun wong kang mituturi wa mudzakiran lan wong kang ngelingaken di anna fihi krana temen setune iku tetep ing dalam wa'ad afatan ono bilai kathiratan kang akeh ila anta amala angin yento nglakoni sapa sira ila anta amala angin yento nglakoni sapa sira bima kelawan perkara takulu kang ngucap sapa sira awalan ing dalam kawitane sumata itu mongko nuturi sapa sira bi kelawan ma annasa ing menungso. Yang kedua yang sesuatu yang kamu tinggalkan adalah kamu takut seandainya kamu itu menjadi orang yang senengane mituturi, senengane ini ya, karena wong sing senengane mituturi, senengane anu iku banyak bilainya, banyak apa madharate, kecuali kalau memang kita bisa melakukannya. Tetapi apakah ini persoalan juga ini. Tetapi apakah kemudian kita tidak boleh untuk mituturi wong? Ya ini juga salah. Ya tetap mituturi wong. Kalau misalkan ada satu kesalahan yang dilakukan oleh teman kita, ya kita tidak boleh membiarkan. Jadi jangan dijadikan ini sebagai dasar terus kemudian lah enak wong minta tolong kepada kita, misalkan kita mampu kon sampean misalnya kon mituturi wong, kon khotib atau mungkin ceramah atau mungkin yang lainnya, orang butuhkan sampean terus kemudian dengan alasan wah aku urung iso anu ngene terus kemudian tidak mau, itu juga salah. Tapi jangan suka ngono loh. Intinya ini urusan hati. Ini urusan hati. Hati kamu jangan kamu suka mituturi wong. Hatimu jangan suka untuk menjadi seperti itu. Ya, jangan suka untuk seperti itu. Tetapi urusan nuturi, kalau memang Allah dikehendaki oleh banyak orang, ya tetap harus berangkat. Menjadi orang alim itu kan bukan karena keinginan kita, tapi orang melihat kepada kita. Ya, kalau kita punya ilmu kemudian kita tidak mau untuk melakukan, ya malah kita yang kena dosa, begitu loh. Ya, nah. Bersamaan dengan itu kita juga berusaha untuk melakukan apa yang kita punya. Fatafakkar mongko mikir-mikir utawa angen-angen sapa sira. Fima yang dalam perkara kila kang den ucapaken apa mah, utawa kang den dawuhaken apa mah li Isa maring Nabi Isa alaihi salam. Kila kang den ngendikaken apa mah li Isa maring Nabi Isa alaihi salam. Ya ibna Maryam rupane kal ya ibna Maryam. Ya ibna Maryam hi anak lanangi Maryam. Ibnu turana sira nafsaka ing awak dhewe sira. Fa init ta'adzat mongko lamun nampa pitutur apa nafsu. Fa ini ta'adzat mongko lamun nampa pitutur apa nafsu. Fa'id mongko mituturana sapa sira annasa ing menungso. Wa ilal lamun ora ita'adzat, wa ilal lamun ora ita'adzat fastahi mongko wiranga sapa sira. Fastahi mongko wiranga sapa sira min rabbika saking pangeran sira. Mirobika saking pengiran siro. Pikirkan apa yang disampaikan kepada Nabiullah Isa alaihi salam. Putranya Maryam, nasihatilah dirimu sendiri. Kalau dirimu sudah menerima nasihat itu, baru kemudian kamu menasihati orang lain. Kalau tidak, maka malulah terhadap dirimu sendiri. Wa ini tulian lamun den coba sapa sira bihadzal amali kelawan iki amal. Biadal amali kelawan iki amal fahtaris mongko rumeksa sapa sira utawa ngedono sapa sira an khoslatani saking pakerti loro. Al ula utahe kang awal iku anita kalufi saking merti fil kalami ing dalam kalam.
bil ibarati kelawan ibarah piro-piro ibarah, wal isyarati lan piro-piro isyarah, wa tamati lan kalam kang aneh-aneh, wa tamati lan kalam kang aneh-aneh, wal abiyati lan piro-piro bait, wal asy'ari lan piro-piro syair. Lianna Allah karena teman setuni Gusti Allah ta'ala maha luhur sapa Allah iku yubghidu sengit sapa Allah al mutakallifina ing piro-piro wong kang merdi-merdi, wal mutakallifu ta wong kang merdi-merdi, al mutajawizu kang ngliwati, al mutajawizu kang ngliwati anil haddi saking pelanggaran. Iku ya dulu nutuhaken apa al mutakallif al mutajawiz anil had ala kharabil batini ing atase rusake batine, wa ghaflatil qalbi lan lali atine, wa ghaflatil qalbi lan lali atine. Sing pertama yang kalau kamu dicoba dengan perbuatan ini dengan pekerjaan ini, jadi tukang ngituturi, jauhi beberapa hal ini. Yang pertama adalah fitakalufi, memaksakan ucapan, memaksakan fil kalam, jadi memaksakan ucapan bil ibarat, wal isyarat, memberikan isyarat-isyarat, kalam sing aneh-aneh, bed-bed atau syair-syair, ya itu dijawab orang-orang tersebut, ya orang yang melewati memaksakan ucapannya, ya itu menunjukkan kepada rusaknya batin orang tersebut dan hatinya lupa kepada Allah. Wa makna tadzkiri utai maknane utawa tujuane ngelingaken. Wa makna tadzkiri utai maknane utawa tujuane ngelingaken iku ayat kura yen to eling. Iku ayat kura yen to eling sapa al abdu kawula. Sapa al abdu kawula narol akhirati ing nerakane akhirat. Wa taksira nafsi lan cupete awak dhewe ne abet fi khidmatil khaliq yang dalam ngibadah Gusti Allah. Wa ya tafakkarulan angen-angen sapa abet fi umrihi ing umure abet almadhi kang wis kliwat apa umrih, alladzi afnahu kang ngentekaken sapa abet ing alladzi fima ing dalem perkara, fima ing dalem perkara layani kang ora maidai apa ma ing abet. Wa yatafakkaru lan mikir-mikir sapa abet, wa yatafakkaru lan mikir-mikir sapa abet fima ing dalem perkara baina yadaihi kang tetep ing dalem ngarepe abet minal aqobati saking pira-pira rintangan, min adami salamatil imani saking ora anane selamete iman, fil khatimati ing dalem pungkasane, wa kaifiyati halilan pertingkai abet fi qabdi malikil mauti ing dalam oleh nyabut malaikat maut. Wa hal yakdirulan ana ta kuwasa sapa abet ala jawab mungkarin ing atasin jawab pitakoni malaikat mungkar wa nakirin lan malaikat nakir. Wa yahtamulan prihatini abet bihalihi kelawan tingkai abet fil kiamat yang dalam besok dino kiamat, wa mawaqifi halan piro-piro nggon pelereni kiamat. Wa hal ya'buru lan ana tong liwati sapa abet anisirati saking wat saliman hale selamat, am yaqong utawa tumiba sapa abet fil hawiyati ing dalam neraka hawiyah. Wa yastamiru lan netepi sapa abet zikra hadhil asya'i ing nutur iki utawa eling, ya zikra hadhil asya'i ing eling iki perkara fi qalbi ing dalam atine abet, fayus ijuhu mongko ngagetaken apa zikir ing abet
an kororihi saking gon tetepe abet. Fakhilyanu hadhil nironi mongko utawi umupe iki geni perasaan. Fakhilyanu hadhil nironi mongko utawi umupe iki piro-piro geni perasaan. Wa nauhatu hadhil masaibi lan nangisi iki musibah iku yusamma den arani opo ghilyanu hadhihi niron ila akhir tadzkiron ing ngelingaken. Tadzkiron ing ngelingaken. Tadzkiron ing ngelingaken. Jadi yang dimaksud zikir apa mawaid itu ya ini ya. Jadi tidak sekedar bombong atine menungso tok, enggak, tapi supaya mereka semuanya mengingat kepada Allah, kemudian mereka berpikir tentang bagaimana keadaan mereka nanti ketika ditanya oleh malaikat maut, bisa jawab atau tidak. Besok di akhirat bisa tidak mereka melintasi Shiratal Mustaqim, apakah mereka kemudian nanti akan masuk neraka ataukah masuk surga dan seterusnya. Lah inilah yang disebut mawaid yang sesungguhnya. Jadi tugas-tugas para dai, para mubaligh itu bukan menciptakan suasana suasana guyonan tok di dalam di dalam majelisnya sehingga dicintai oleh banyak orang. Itu tidak sekedar itu. Tujuannya bukan itu, malah tujuannya adalah untuk mengingatkan mereka terhadap kehidupan yang sesungguhnya kelak di yaumul qiyamah. Itu yang paling penting sesungguhnya. Dan inilah yang sulit untuk hari ini kita mencarinya. Baik, terima kasih teman-teman, untuk hari ini cukup. Mungkin kita akan lanjutkan di kesempatan yang lain. Kita tutup dengan bacaan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, billahi taufiq wal hidayah, wa minar rasul sallallahu alaihi wasallam asy-syafaat tarbiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.